panas jadi hawane. Waduh, kok ngene, Mbak? Aku sumuk eram, aku gak sumuk to. Loh, mangkane iku sampean nok kene malah aku dadi adem, Mbak. Sampean miu ngademno ati kowe, Mbak. Allah, iso ae arek iki. Ingate apa sedhi? Iku montore wadiku. Udah ini sing mari nubruk aku iku. Sing dilor apa gak? Lumpur gede ku, Mbak. Tapi montore gak apa-apa toh? Nggih. Wong iki sing ditakokno montore dudu keadaanku. Ngene iki kadane pacare ya ditakokno ngono, Mbak. Pacar. Sampai niku saiki wis dadi I love you ku. Alah, alah, langsung pengen mencret aku di rasane. Ya Allah, puniku. Ana I love you ku kok pengen mencret iki wo. Kok ndi yen ketemu arek gandenge kok ngene. Ganteng. Pengen mencret. Ngadek kok dah, Nyajali. Nyajali ngadek kok. Ganteng iki, Mbak, lho. Ngadek, ngadek. Lho, ganteng. Ora teko nggon ngono kok ya. Apa ora kok nggon? Sikile ngayang lah. Loh, ganteng. Ngadep. Ganteng, gede dhuwur, pinter. Wis kurang apa aku. Gede dhuwur. Ngono cewek kok ndindhur nolak aku, Mbak. Padahal wis ganteng, sugih, pinter, gagah dhuwur. Ini jare sapa wi? Jare bukmu. Heeh. Ya jelas dong jare bukmu. Lah kata jare sapa? Jareku bareng ya ngono jareku. Lah wong kok lek mbomongi ngono ya genek sing percaya to, Dik. Jare sapa? Aku berarti wong-wong itu tidak kok percaya diri. Mbak, Mbak, cara ibu kota di pindang sampean setuju tak gak, Mbak? Ya gak setuju, Dik, aku. Cara aku setuju-setuju aja, Mbak, Mbak. Pokok ibuke dari awak, apa anak-anake awake iku tetep sampean. Kayak enek sing ngomong ya. Loh, ancine enek, Mbak. Sampean iki piye sih? Ya iki gemes aku. Gemes aku kaya anake. Anake awake mben. Oh, nurut ta, nurun aku lho, Dik. Nurun aku ae ganteng, nurun bapake ku ganteng. Lah nek nurun mamae lak yo ayu to, seger. Malah nurun bapake wis ganteng. Ganteng, gagah dhuwur pinter. Gagah dhuwur pinter arene. Enak nurun aku, Mbak. Wis bab ngono. Nurun aku tak jenengi Aldebaran ngono wis. Wah, keren ya. Dik. Wis wapi pokoknya lek jenenge wedok sapa, Mbak? Engko jenenge Mbak sapa ya? Mbak Putri. Di dijenengi Londo ae ya. Mbak Putri. Londo. Yo nele Mbak Londo. Kok gak mars ya? Oh, api iku. Heeh, cilik. Engko dadeli. Kula aku sih iki kok jek ana pas. Iku kono iku mule nek nang warung yo nang ngono. Aku kan yo cara ngono kepengin ketok. Iku dadi engko nek jenenge ngobrol enak ngono di. Jenenge engko lha nek dijenengi lanang iku sapa? Lanang yo Muhammad. Sapa mang Aldebara apa sapa? Muhammad Aldebaran. Kojen jenenge Kojen. Iku aku sih kok enggak. Iki kok ana kan yo Dik yo. Aku yo kepengin ngomong karo Mbak. Kaya yo nang ngomong karo sapa-sapa kono sih muncrat-muncrat apa sih? Tahu sapno kene, Mbak? Bocor paling, Mbak. Bocor. Yo, tapi kok ambune buat ngene ya, Dik. Salah-salah idune ukil iki. Yo. Cuk, kok gak lah. Mbak, takut endi sampean? Wis tak gak ada takut tak. Ma, aku jawab wis neni Dika. Lah, ben ben kok diseneni Dika. Lah ben nek lahiran iku nang rumah sakit ndi, Mbak? Kucing ya lahiran. Sing kucing lahiran iku kucing. Meneng ukil kok. Ben lahiran di, Mbak, nang rumah sakit. Kamu ngono maksude? Kadang meneng arek iki wong jek enek arek pacaran kok. Kon gek cilik di ngomongno lahiran-lahiran iki lho kucing sing lahiran. Enak di, Mbak. Yo ning nang dukun. Dadi rek lahiran iku nang dukun, Mbak. Dadi dibatek. Wis tak kiyil. Kok cuma ngomong ae kowe iku. Aku reken ngono lho, rek aku kan yo melok kanca ngono lho. Yo lang golek kanca-kanca kono sapa sing gelem. Iki sapa? Iki sapa? Iki sapa? Pacarku. Terus iku mah ngomongno bayi, iku mah ngomongno bayi ya apa? Kon jek cilik iki jek cilik arek gendeng. Gak oleh ta mbah masa depan ketara suram. Masa depan ngomongno sekolah sinau lah apa ngomongno bayi jek suwi. Dilu engkas nek gelem gawe. Kon gawe kon gawe teko apa kok gawe jajan ae kon. Tepung terigu kayak banyu. Ngene. Wong tak ki lur ngaling-ngaling kon golek kanca. Apa kok begelekan nang lapu ngono. Sampeyan kanca, Mbak ya? Jo gelem, Mbak. Arek elek ya yo. Kon kanca barang
Kowe aja gelem aja diantar. Ya, ya iku jenenge gilo. Yo gak lah. Gilo ae paham kok sampean lo gak paham to, Mas. Wis ngene-ngene-ngene. Gilo merinding. Merinding aku, Mas. Lah merinding ta soalnya ono getaran cinta ngono. Getaran apane ora kok. Iya. Iki tuh getaran cinta, Mas. Luwe. Wis ngene karo dikagak oleh kok kan sampean. Wis duwe bojo sik ngono. Lah ketemu, Mas. Oh, wedi koyo badak ngono. Pantale. Ngarek koyo ngene kok sampean. Alah, arek-arek lho dilan dilandase. Sampean apa, hei? Apa? Apa? Sampean apa? Kok baju Jumat. Iki dolan ngene kok. Iki paling nek ngomong kudu dijawab sih. Heh. Rame ya. Enggak ngono, kan yo kudu kene ngono lho, iki kan warung empere wong. Panas ngomong ngawur. Mandek koyo mandek kene wonge sing nok kene. Lah yo. Panas gil kok. Iya, tapi opas. Iki warung. Warung. Iki juret. Warung nek. Aku suwi-suwi yo opo rek wong iki. Sampe tak ambung iki kok aman. Gak masuk sange gemes karo sampean. Iya kok. Kira apa sih? Bukan, aku suwe-suwe tak silih. Iki kok merasa lho. Gayo kok. Kan iki warung, iki duren. Iya, maksudnya sing sopane sampean iku lho. Lah yo ngono ku yo enek warung yo dodole nang pinggir embung. Lah yo aja men ojo kok. Eh, tangane, tangane. Kan yo emosi kan yo kudu ono gecokane daripada aku ngantemi sampean. Lah kok barang apa? Aglo ta lo. Wes gelo ta ayo. Wani aku. Wes karo wong tuwa kok koyo. Sabar to. Tuwa tapi elek. Iya sabar Mbak, sampean yo jalan. Eh, iki lu warunge wong sakno sih. Iya aku dodol durian kok. Dodol nok iso nok kono wong gendeng. Panas. Keliling ngono ku keliling. Ya warunge kok keliling kok. Gendeng. Bapak tak mandek ngene lapo keliling. Mas iki aku mandek, lha aku keliling tuku ya apa? Ya karo ana aku karo iki iso keliling-keliling dunia. Mas, iki kan duran madu. Duran, duran, duran. Halo, duran, duran. Aman gak kepengin, Mbak? Ngi pingin pingin, Mbak. Tuku aku. Lek. Ya, bae. Duran macam-macam iki duran moncong. Moncong. Aku eling kanca. Moncong, Cak. Ayo. Ini pucet-pucet ini kaya wajahnya cak sini. Lah ini gak pucet, keriput. Oh keriput. Mbak ini kan kudu diperjelas. Aku kan jujur tuh cak. Kok tak kaplok sih? Sing lono iki. Kue aku tak kaplok. Dagang aku iki, itu kue kaplok. Saya enak tak kaya ini. Ngincip, ngincip. Ngincip aku. Mbak yang ngincip. Ngincip ya pentek. Ya mau ngincip kok. Kuret ya. Iki kok. Kurang lho. Gak disuk gak. Iki berarti koyo sing aku tak jajal yo cak yo. Si aku jajal lho. Toh iki. Kate tuku kok ora oleh jajal. Yo jajal sak siji ae. Iku melok iku lho kono. Cepet. Cepet. Cepet kok wajahe sampean cak. Gak lho cak. Mosok sik ta. Aku ketok. Si aku tak tak nyoba. Gaya apa nyoba gaya apa? Incep. Rasane ya tuh. Rasane tak kono-kono padha ae sih. Ya bet. Ya op, ya bet. Dari anak pungko kok. Wis iki ae aku. Ojo. Cepet iki nek dodolan kok gak oleh gincik piye. Tuku ya kudu pilih-pilih no aku. Cepet to? Sampe tuku sing ndek. Tuku aku mau tuku. Apa? Sing iku aku ngincipi. Wis iku takon kono wis. Enak ta, Mbak? Cepet. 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 Sempet jajaran ta, Cak? Sempet iku lho. Sempet kok so. Ngicipi kopo. Iki tuh gelan atau gelan sih? Aku kepingin roh rasane. Ya iku wis iku lho. Tapi kan yo iku dorong, iki capete mbake jelas manis wong arek manis. Lah iya. Wis jajal sampe entek. Kok gak? Saya tak belah duren aku. Belah duren gak duren. Iki lho dipecah kok. Ya dicukup dhisik kon. Jelas gak mampu iki durane buah sing paling mahal kok. Ora ora durane sampean piro? Tuku duren kok gak pantes. Sing balang no. Tuku durian gak pantas apa? Eh, balen balen. Coba eh. Pahit. Bang tuku kok mandel cak cilo iki. Iki durian anu. Pahit cak. Aku durian libido cak. Musang geni. Musang king le. Musang king. Musang bidu. Musang durian bidu. Bidu, biduren. Iki anu. Durian bido, bido. Iki mon monyong.
Monyong. Kan bidu ana bidu. Enak ta gak ya nyoba? Sing miliki kang siji ae. Sing gedhe pira, Cak? Sing gedhe iki. Iki pira iki? Pira? Bakul iso. 70 iki ya maksudnya. Ya. Sing miliki salah siji ae kok. Aja melo-melo. Ya kan ya tuku, gak dudu. Aku iki. Iya, melok ngono padha ae. Bosok iki kok. Mbak jemaah saya kembuk bosok. Yang ini lo maksudnya, ini tuku dewe, aku tuku dewe, ini tuku dewe. Tuku dewe. Aku tuku dewe. Lo lagi akan mele. Berarti kembar ini. Dudu, ini mele dewe, aku mele dewe. Kok pahe cak? Kecut. Di tomato omotah ya. Ya ayo. Doyong tak dikai. Mbak, mele mbak. Sing di nemen. Aku tak mele. Ya jalan. Cut. Aku tak mele. Iya disit tak. Pucet kabel ini cak. Iki jawabannya tak pucet. Jerone sepet kayak mau. Jerone sapoteh ngono. Iki lho, Jom. Iki paling kula nggone iku paling. Wis ngene-ngene kata-kata. Iki ana dolen Rahmat iki. Sapa? Rahmat 85. Iku sing dodol Rahmat. Lah iki. Lah iki ana tulisane kayen. Kayem. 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 Ndang kayem. Wis ra ngapamu karo aku kok. Aku sing iki. Hah? Tuku sing iki. 70. Yo, 70. Dhuwit. 15 ora ora, Cak. Hah? 15 gak oleh. Iki ae wis sing jual. Sampeyan oleh. Sing jual ae aku tuku. Gak bayar ya gak apa-apa ta. Iki 15 oleh berarti. 70 tak kapok wis nonton kok. Iki muni 15 oleh. Wong aku kulae 80 njuk 10.000. Sik sampean nyang, Mbak, sampean nyang. Iku tak tuku ta. Sing kiri. Cak, iki pira, Cak? Iki 80. 15 oleh. Oleh, oleh sampean. Aku gak usah bayar ya oleh ya. Oleh, oleh. Aku 15 sing iki. Ngawur ae kapok. Jagane opo? Lah kon beda apa kan mbak iku? Kurang pulau wes. Lah yo, lah nek kon padha lah. Banci kon. Tak tuku kurang pulau. Sik iki mbake piro? 70 jajang 15. Oleh. Oleh no. Padha aku iki 15. Lah ora iki 80, 70 aku lek 80 berarti 10.000 tok. Iki piro? Iki goblok. Iki piro? Iki cepet tambahan. Kok aku rasane wong ngene iki jujuk aku wis. Cak iki ge aku ya, Cak yo. Iya, iya. Aku sing ya, Cak. Tuku. Eh, kanggo ibu sampean. Eh, yo. Ya, makasih ya, Cak. Kanggo bapak gak? Bapak e. Bapak e mungsuan mbak aku. Eh, bapak e mungsuan. Lho, dolan. Piye, piye, piye iki? Sik, eh, aku kan dolen nang omah iki. Cemburu bapak. Lah lha kok cemburu? Cemburu. Lah lha apa cemburu sampean elek ngono? Kaur pole mas iki ku pacaran mbak aku biyen. Mas. Eh, gendeng-gendeng. Mas iku lanang le, Cak. Eh, cemburu iku lek sampean pacaran karo bojone. Lah, masih kok bapake cemburu? Iku masalahe, kecak iki mungsuhan mbak aku. Berarti bapake iki seneng mase kan. Iya, lah iya. Yo gendeng ta men yo gak lek cemburu iku sampean nyedeki bojone iku sing lanang pantes cemburu. Iya, mbak aku api. Api berarti cemburu. Cemburu mbak aku pola. Gara-gara sampean nyedek ibuke. Enggak, masih. Sampo masih kan lanang. Lah iya. Masih ku lanang. Eh, apa gak oleh sih? Eh, ayo wis gak atik tuku duren diantemi ae wong iki. Ya, yo, tetep karo Mbak sampean yo. Si tongkas ta, Cak? Si tongkas. Wis gon kabeh ketok mule mlaku. Loro koso. Iki sing mbok gak usah po. Kok elo. Wis. Eh, sange tak kene gak kulaan iki. Lha apa? Tonggoku kan ono apa? Dodol duren. Enggak, ono wit duren. Wit duren. Kebon duren. Heeh. Apa wong e turu tak jukok iki. Gak kula aku. Oh, gak kula ya. Kula nang dayo. Enggak. Lha iki kula sih. Cak, daripada rugi, gawone ae. Engko sampe nek kepengin petu ibuke iki sih. Iya. Lha wis kan ngono. Iya, omong ngono bapake kon ngale. Iya. Oke. Bapake cemburu. Ambek aku. Nyuwun Mas Ukil. Mas Ukil, Mas Ukil. Oke. Iya. Assalamualaikum. Engko tak omong nang bae barang. Iya. Dobele gak kenek. Lah kok enek stiker pendol wisan ta? Ya. Ayo, Mbak. Terus. Iya, iya, iya. Kok kok nang omah kok kadang ya? Iya. Anu bojomu keteter dina anu aku ya. Empel. Hati-hati ya, Dik. Assalamualaikum. Iki tak dole ya. Yo.